Padu Rasa. Wong bagus sing mo anti-anti mung tekamu bisa gawe tentrem ning atiku biyen nate janji tak ugemi ora bakal lali mung kelingan jroning ati sabedaing bumi Dung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pait tiba burine malah mangkelake among pamujiku muga-muga ra ana rubeda gan mulunga ora kandha-kandha SS Pro Audio terima kasih Barata FM Tegalek kusuman ning ati duh wong ayu kang tak anti-anti mung tekamu bisa gawe tentrem ning atiku biyen nate janji tak ugemi ora bakal lali mung kelingan jroning ati sabedaing bumi kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pait tiba burine malah mangkelake amung pamujiku muga-muga ra ana rubeda sapungkure gon mulunga ora kandha-kandha Madu Rasa Indonesia Sekarsari Audio terima kasih selamat datang
kusumane ati yo wong ayu kang ati-ati monggo kamu bisa gawe tentrem ning atiku biyen nate janji tak ugemi ora bakal lali mung kelingan jroning ati sak bedaing bumi kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mirangake manis pambukane kok pahit tiba burine malah magelake amung pamujiku muga-muga ra ana rubeda sakukure nggonmu lunga ora padha-padha Madu Rasa Indonesia Sakarsari Pro Audio sawat awis setunggal tambangan katuraken wonten karsa panjenengan pinangka salam takdim sowan kunjuk panjenenganipun warga Gong ingkang ngamegugat Indonesia panjenenganipun Bapak Paiman dalasan panjenenganipun Ibu Sutrini saderengipun ngaturaken wilujeng enjang tunggap siang kunjuk panjenenganipun sedaya para pilenggah kakung semawara putri kasih ing pakurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah innal hamdalillah wa syukurillah wa nikmatillah wala haula wala quwata illa billah. Amma ba'du nuwun dumateng sagunging para pini sepuh. Aji seputela sepengkang sampun pono ing pamawas iwah lebda ing pitutur pinangka kiblat ing panembah. Ingkang ganggung mastuti dumateng pepoyan ingkang tamen ingkang patos pinundi. Wonten pangarsanipun para alim ulama ingkang rinten kalawan dalu tansah sumandhi kitab suci wahyuning ilahi pinangka panutuning agami. Satuhu luhuring budi ingkang tuhu kinabekten sabda dawuh pangandikanipun ugi boten katalopen wonten pangarsanipun pangemban-pangembating praja tut monggo wilayah Kademangan Desa Puyung nurijih panjenenganipun Bapak dalasan Ibu perangkat desa ingkang tuhu kinurmatan lumeber sumrambah wonten pangarsanipun kadang taruna muda taruni mudi kusumane bangsa satriyaning nagari pinangka pepayung ing kawula dasih ingkang pantes sinudarsana langkung rumiyin semoga kawula dherekaken sesarengan wujudaken raos puja telah puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala karanten barokahipun karanten nikmatipun nikmat iman nikmat Islam nikmat sehat utaminipun sehingga kula dalah panjenengan saged pinanggih nyawiji raos wonten balai wismanipun keluarga Gong panjenenganipun Bapak Paiman dalasan panjenenganipun Ibu Sutini titi wekdal siang punika kanthi kawontenan sehat wal afiat boten manggih aral satunggal punapa amin amin ya robbal alamin. Sholawat wa salam Allah mugi tansah kunjuk dumateng ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salah satu galipun nabi kang sampun bimbing saha ngasta umatipun awit jaman pepetengan tumuju jaman terang binerang. Jaman ingkang kebak rahmat saha barokah saha inayah ewa dene ingkang kita lampahi menika wekdal ugi mawantu-wantu kita tenggo-tenggo syafaat twin pertolonganipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin amin Allahumma amin. Dungkap ingkang salajengipun Pradoba awit keparingipun budi dawuh saking keluarga Gong panjenenganipun Bapak Paiman dalasan panjenenganipun Ibu Sutini kawula sakadang suwun ngabiyantara madu rasa campur sari pangarsa dening panjenenganipun Bapak kula sepuh nurijih panjenenganipun Bapak Harmani nyawiji raos makarya sesarengan kalian Sekarsari Audio ugi dipun abadikan langsung saking keluarga besar Barata FM Trenggalek menika badhe kapuraken pramila nun iditalah pangestunipun mugi-mugi anggen kula suwun ngabiyantara ngantos emang titi wajib paripurnanipun pahargyan estu tansah manggih rahayu lancar boten manggih aral satunggal punapa ngantos emang titi wanci
purnanipun adicara anggenipun gelar hajat lan gelar gati panjenenganipun Bapak Paiman dalasan panjenenganipun Ibu Sutini. Jangkep suwan kula sakadang kanthi kadhereaken kadang-kadang Widoswarawati wonten Triwidoswarawati cacahipun ing mangke ing kabadian tepi ugi hanyugatanipun katur kunjuk panjenenganipun sedaya para rawuh, para pilenggah mliginipun keluarga Gong ingkang hamanggugati pramila badhe kapurwakan sasana lipur suwan kula sakadang kanthi wasilah bismillahirrahmanirrahim. Barata FM Trenggalek, terima kasih. Sekar Sari Audio All Artis Madu Roso. Rosone kaya madu Indonesia. Ayo lo. Sapa wis lali sliramu semono yen dolan karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis sak mestine lali aku mas pumpong saiki ketemu jogetan tetembangan karo aku dadi tombo kangenku kangenmu bali eling nalika uku sepi rasane Manggo terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame kuyup rukun seneng atine Mas gelang alit ali-ali rasa kangen wis bisa mari ayo ayo jogetan tetembangan karo aku dadi tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku sepi rasane waktu biyen terus
madu rasa, rasanya kayak madu. Sekar Sari. Terima kasih. Asoy. Masa Nuri. Asoy. Ayo. Ayo. Mas apa wis lali sliramu. Desemono yen dolan karo aku. Jan wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Mas mumpung saiki ketemu asal. Kepitan tetembangan karo aku asal. Hati tombo kangenku kangenmu. Bali eling nalika iku asal. Sepi rasane waktu biyen nucang dhewe. Langet terus eling kancane. Zaman semono yen dolan rame-rame. Kuyo berukun seneng atine asal. Mas kelangan ting ali-ali. Sadulit nganggo tombol tangan iki. Praksasat ngimpi durung putuh tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Prasasat ngimpi durung putuh tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Yuk, satu tembang, setunggal tembang ini kasih berkatur aku dari arsa penjenengan sesarkan kalian kadang-kadang widosoro ingkang kadhereaken dening kadang-kadang madu rasa, rasane kaya madu. Nah, luar biasa. Sekar Sari audio terima kasih, Barata juga terima kasih matur sembah nuwun. Mugi-mugi kanthi wontenipun srolipun sowan kula saged estu kunjuk panjenenganipun keluarga besar. Panjenenganipun Bapak Paiman dalasan panjenenganipun Ibu Sutini estu tansah dadosaken jambinipun saya kunjuk panjenengan estu dados regengipun swasana anggenipun panjenengan gelar hajat lan gelar gati menika ngiras pantes ayu kota libur katur kunjuk panjenenganipun sedaya para rawuh para tamu sanak kadang mitra pitepangan mliginipun ingkang sampun rawuh saking laladan budi kemawon saderengipun menika ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak kunjuk panjenenganipun Bapak dalasan ibu sampun pinarak wonten sasana palenggahan. Semoga dipun sekecaken kanthi raos ingkang merdika sinabi anggedapi pasugatan ingkang sampun katuraken wonten ing ngarsa panjenengan dalasan sinabi anglaras atur tetembangan sowan kula sakadang saderengipun jumangkah wonten ing sasana langen tayub. Pangling aku mergane ngono lho. Ya. Pangling. Ngaturaken sugeng rawuh kunjuk panjenenganipun Bapak Epoyong, Ibu Epoyong, panjenenganipun Rama Demang, dalasan Ibu ngaturaken sugeng pinanggihan alhamdulillah menika sampun rawuh ketok ya meruput iki. Mosok nek barengane Mbak mesti ra nek to. awal dari Juni. Nggih, ngaturaken sugeng rawuh Mbak Lurah monggo pinarak wonten sasana palenggan ingkang sampun kasuwataken dening keluarga Agung panjenenganipun Bapak Paiman dalasan panjenenganipun Ibu Sutini. Hajat kang ginelar nuwun injih panjenenganipun Bapak Paiman dalasan panjenenganipun Ibu Sutini. Bawai kitanan utawi kitanan panjenenganipun Mas Putra Pratama. Mugi-mugi kanthi srana panjurung pandonga restu saking panjenengan estu anggenipun gelar hajat lan gelar gati tansah winangkuri danipun Gusti Allah sehingga sak sampunipun mengku gati mengku hajat ngantos ing mangke titiwanci paripurnanipun mangsa tansah jangkung karahayon kawilujengan ngantos ing benjang dikunjuk panjenenganipun Mas Putra Pratama sak sampunipun jumangkah wonten alam kadewasaan estu tansah dados putra ingkang bekti, putra ingkang soleh, putra ingkang pinter. Nun pinten? Nun pamunten, Pak. Sampai nun pinten.
Jokone pundi jokone? Mas pundi? Niki. Sampun apa dereng? Dereng? Terus mangke dalu. Wah, deg-degan. Mergane aku mau bengi ya bar ngeterne bocah sunat. Ora dilandusne kok. Saiki anu, apa ki? Gamane dokter ki masa bar longkang iki oke sing gabluk. Dadi rada diproso kek. Katuraken agunging panuwun kunjuk panjenenganipun sedaya para rawuh para tamu ingkang sampun kersa anggrawi hajat kang ginelar. Mugi-mugi kanthi srana panjurung restu saking panjenengan estu. Anggenipun gelar hajat Bapak Paiman tansah manggih rahayu lancar boten manggiharal satunggal punapa. Ing bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan saking keluarga Gong panjenenganipun Bapak Paiman dalasan Ibu Sutini kathah kekirangan saha kilapan saking suguh aruh dalasan lungguh pramila panjenenganipun lumantar kula namung cadhong dudu ingkang kathah nuwun agunging sih samudra ingkang tanpa winates ceca madu rasane kaya madu sumangga jumeneng saking sasana palenggan. Yuk Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sok ketemu awakmu saniki kene. Jumpa perdana ya? Nggih, perdana. Iya, nggih. Derek Pak Bose, Pak Harmani nggih. Saiki kondang. Tapi rong kober nggih merek. Urung kober nggih. Rasa madu apa madu rasa, Mas? Madu rasa rasane kaya madu sok mbiyen bernere gambare tawon. Oke. Ora sah tawon lho Mas. Nyawang Mas Harmani kan wis manis ngono lho. Tawon sak talanane eneng tawon boni, tawon baluh, tawon dendeng, tawon godhong sak sembarange tawon dhisik dening kene kabeh. Nggih. Iya to. Heeh Mas. Sowan wonten bali wismanipun keluarga Gong, Bapak Paiman dalasan panjenenganipun Ibu Sutini nok wong ayu piantune kae ya ta. Nggih, ngaturaken wilujeng enjing setengah siang Bapak. Alhamdulillah. Nggih kula nderek sowan. Nggih, nderek grebeki. Nderek grebeki iki. Muga-muga sak suwene awake dhewe ning kene engko pinaringan jagat terang. Amin Mas. Aku wis kudu ngangen-ngangen leh keluar mulih lho Mas. Iki mang aku awit budal medun ning ngendi kuwi jenenge? Alas ngendi iki? Alas tawonan. Lah kok tawon? Ngendi kuwi? Jingklong. Lah ya kan ora beda jauh antara jingklong karo tawon iki ndak beda jauh. Iki pokoke udan yang saka ngendi tak balekne. Tak balekne Pak Paiman nur pamunten Pak nggih. Sing saka etan tak kon balek etan tapi lek sing nginggil mengke nur pamunten kula mboten saged. Cak Nggih dalem Mas. Murih regeng lan gayangipun swasana ngengeti sedaya para rawuh sampun sedya tuh pinara wonten sasana Palenggan. Kawas tinggal wonten ing sasana pinaraan panjenenganipun Bapak Lurah ugi panjenenganipun Ibu dipun aturaken tetembangan saderengipun jumangkah wonten sasana Langan Tayub. Mbak bilih sampun dipun sumaptaken saged dipun aturaken. Oke, monggo Mas. Barata, terima kasih. Sekarsari Audio. Madu rasa, rasane kaya madu. Sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino lan
setunggal langgaman inggal katresnan sampun katuraken. Bensong. Bensong, itu bensin, bensong. Ya usah. Bensol kok dilebone ning piranti iki rupane dadine kaya apa iki, Beh? Bensol, yakin bensol. Loh, kamu sudah duduk kembali toh? Oke, terima kasih, matur sembah nuwun. Setunggal tetembangan sesarangan kelanjutipun awas, la ilaha illallah. Dikondisikan ya. Geser rene. Bahaya lho wong. Ya ramai itu. Aku ki sik wedi kejadian ingenane kan. Tapi aja sampai lah. Mboten Gong, mboten. Mboten namung emutaken lari-lari niku lho namungan. Nah. Lah nopo? Trauma. Ceca, terima kasih matur sembah nuwun setunggal tetembangan sampun aturaken menika ngiras pantes juga telipur katur kunjuk panjenenganipun sedaya para tamu para rawuh mliginipun sanak kadang mitra pangan keluarga Gogung panjenenganipun Bapak Paiman dalasan panjenenganipun Ibu Sutini ingkang sampun kepareng anggrawi hajat kang ginelar mugi-mugi kanthi wontenipun sralipur sowan kula sakadang madu rasa rasane kaya madu asli produk Poyong luar biasa sak menika wekdal nuhun dawuh saking keluarga Gogung panjenenganipun Bapak Paiman kinan hanyung katelipur lumantar tetembangan dangdut campursari ugi ing mangke babilih sampun wekdalipun sasana langen tayub awit panjenenganipun Rama Pramugari sampun siyaga putri karsa panjenengan ing mangke babilih sedaya kadawida sawrawati sampun ngaturaken setunggal pokoknya wiji tetembangan menika cacahipun wonten Triwida Sawrawati sampun jumeneng sedaya mangke sagedipun perwakani sasana lelipur langen tayub. Ugi boten kata lupen kunjuk panjenengan menika sampun kepareng kondur Bapak dalasan Ibu ugi sedayanipun nderekaken sugeng kondur sugeng tindak nuwun pangapunten namung saderminge motaken nika lampahe alon-alon kemawon. Tan kono mang rumah saku kaya es krim ngono lho. Ya to, dalane es krim. Lah, liyane dalane kono ndi, Pak? Lek mau aku bareng kali iki kira-kira tembusnya ndi wae? Nacaya. Kaya aja sembrono. Ing mangke kunjuk panjenenganipun kadang-kadang sinoman kadang-kadang pramusaji babine wonten selanipun wekdal kasuwun berkah pangestunipun ingkang badhe derek kegegayaken swasana. Kula rantos kula tenggo sesarengan kalian kadang-kadang Barata FM channel Trenggalek dan juga tentunya Sekarsari Audio dan juga tentunya dari madu rasane kaya madu. Jeng Luffy. Luffy apa Luffy to? Lali aku. Ayo Dul. Aja kok iki aja kok semprot iki titip aku aja semprot. Aja jerit aja kok semprot ta. Nah, mending iki. Ya. Setana tak graji sisan lho kanggo. Lah apa duwe? Wis duwe gaji kene kok iso mantang ki lho. Arep kok silih nenek sapa? Arep kok silih nenek sapa? Nek Pak Sempuk, Pak Sempuk. Ayo sembrono. Tapi anu kae Mas yo, graji-grajine kae ora? Nek sapa? Pak Sempuk. Lah duka, ngapunten. Grajine nganggo rantai apa nganggo gir aku ora paham kok. Gone sampean gawe apa? Gone sampean. Bola pingpong. Pak ngoten nggih. Sowan wonten balai wismanipun keluarga Gogung panjenenganipun Bapak Paiman piyantune kayo seharusnya wuluk salam rumiyin. Isa assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maksudnya ki awake dhewe iki sing sepisan ki ya kula nuwun. Lah wis ngono Mas. Awakmu saiki kok lali Jawamu to kayak iki lho. Beh. Nyandi to lah mutran ki nyandi to. Ning Madinah apa ning Afghanistan? Lah kok iso? Niki hajate sunatan. Oh nggih. Nggih, sunatan. Sunatan. Kok dongane sakinah mawaddah warahmah. Ora lho Mas, lek sakinah ki muga-muga anake dadi ingkang saleh. Oh lah, terus pinter. Bekti. Bekti. Nah, menjadi putra yang membanggakan. Senantiasa berhasil di setiap cita-citanya kelak. Iya. Sing didongakne sakinah mawaddah warahmah Pak Paiman karo Bu Sutini. Oh, ya ta? Iya, Mas. Ngono lho. Nyanyi nembang apa? Arep nyanyi nembang apa? Sembarang, Mas. Sembarang. Monggo kalaupun sudah dipersiapkan sembarang boleh kita persembahkan. Sekarsari Audio. Ya maklum lho, ora tau cedhuk lho cah. Mboten tahu. Bingung nembe perdana lho, Mas. Lah anu sampean tak undang podcast wae nang omahku ya. Tak undang podcast. Gini kau apa jenenge kok ora nek banere, Pak? Madu rasa rasane kaya madu. Madu rasa.
Oh, gadahane Mas Hermani. Oh, berarti madurosane Pak Hermani ya. Ya bener loh. Jadi menghasilkan madu. Menghasilkan madu. Ini menghasilkan apa? Adai madu. Adai madu. Sarang tawon. Iki adai madu. Iya tak? Lah madu sing ngetokne madu kan ono-ono ae. Yo, kalaupun sudah dipersiapkan boleh kita persembahkan. Sekarsari terima kasih. Barata FM Trenggalek Madu Rasa Lupi Yunita untuk Anda. Suasana baru ya? Iya. Nek kalau mangsane wingi karo wingi-winginane, kira-kira awakmu ki lek nyanyi dhewe ini jarang. Jarang ya, Mas. Ya jarang. Mergane apa? Awakmu sebagai apa? Sebagai suarawati yang multi talent. Oh iya, jarang muni ngono, Mas. Jarang muni. Lah ya kuwi sing multi talent nah iki ya kuwi. Sing perlu digaris bawah iki multi talent tapi jarang muni. Perdana iki berarti ya, Mas. Jadi lek caramu ngono ndak disukai tawon no. Tidak bisa menghasilkan madu. Madu mongso ya, Mas. Madu mongso. Lah ilah. Lek iso teko madu mongso bareng lho. Apa madu rasa? Madu rasa. Oh iya, madu rasa. Pahar kok ngawur serahne. Ya, ku persembahkan ngono berarti ya, Pak. Lek madu mongso ki produknya bisa ada pabriknya. Oh iya. Tapi lek madu rasa. Madu rasa. Wih, wong ning mburi ki nderasa dhewe-dhewe ya, Mas. Iya. Madune ki nderasa dhewe-dhewe. Tapi juga bisa menghasilkan madu juga. Oh, begitu. Ngono lho. Iya ta. Wis pokoke cocok, Pak, mending yakin. Tak restui wae. Ojo, tak restui, po enak. Ya. Sinarengan kalian madu rasa campur sari, makarya sesarengan kalian Sekarsari Audio. Sowan wonten bale wis panipun Pak Gogong panjenipun Bapak Iman. Yuk.
Walhamdulillah. Alhamdulillah ya Mas. Awakmu ki dalam pancen yo diciptakan dan diturunkan harus sebagai wanita yang kuat dan wanita yang hebat. Iya lah, paham iya dah? Paham. Terus? Ya mulane ngene iki. Ngene iki. Menang ae ngono ya Mas. Ora kok meneng ae. Lah ya setelah 1 bulan rodok libur didik ya. Libur panjang ya Mas. Libur panjang. Saya tiba wahyane awake dhewe keluar kembali. Lah keluar kembali. Comeback maksudnya comeback. Iya comeback. Kabeh para seniman ya Mas. Salok lho. Salok. Nanerano nalikane cocok lan jumbuh kalian swasana katuraken wonten ngarsa panjenengan setunggal tetembangan utawi gegedingan campur sari langgam ingkang sampun dipun aturaken dening panjenenganipun kadang-kadang Madurasa. Matur sembah nuwun nggih Mas. Sama-sama. Ora patek kena jagongi suwi. Pacak nyunggeni parabola. Lah biyen jalukane didekne. Lho saiki senengane ngedekne ya. Dipun aturaken wonten ngarsa panjenengan mugi srana lipur katur kunjuk panjenenganipun ingkang hamangku gati lumebar sumrambah sedaya para rawuh menika mriki panjenengan sampun setya tuh pinarak wonten sasana panenggahan ngaturaken sugeng pinarak kanthi mardu mardikane penggalih menika sugeng pinanggihan kalian kadang-kadang Madurasa campur sari ugi nyawiji makarya sesarengan kalian Sekar Sari Audio saking juru dokumentasi Barata FM Channel Trenggalek luar biasa ngaturaken sugeng rawuh kunjuk panjenenganipun kadang kala sepuh Kang Mas Suryanto, dalasan Ibu, Mbak Bilih ngaturaken sugeng pinarak, sugeng angadapi pasukan tadi sampun katuraken wonten ngarsa panjenengan, ya alhamdulillah jagate terang ya rasa kesusu. Ketok ayurane barengane lho Mas iku. Matur banget nggih, luar biasa. Mbak Bilih menika mangke kunjuk panjenenganipun sedaya pandemen langen tayub, Mbak Bilih sak sampunipun salah satu galipun Widoswarwati badhe jumeneng wonten ngarsa panjenengan. Mbak Bilih sampun wekdalipun pancen yo cocok jumbuh saged dipun perwakani. Ananging saderengipun kula badhe anjumenengaken salah satu galipun Widoswarwati produk asli lokal saking Poyong Kulit Trenggalek panjenenganipun Mbak Nini Andini Kemarang jumeneng saking sasana panenggahan tumuju wonten ing sasana pahargyan kang pun jumawis. Madurasa nang carane
kok jadi jaran-jaran kek lho kancane. Cah kuwi karo cah kae kan mending ngono lho. Ketok kaya jaran. Jadi saiki alhamdulillah sedikit demi sedikit ya dari seluruh paguyuban Campursari wilayah Etan khususnya ya wilayah Pak dhewe Mak maksudnya. Nggih. Saiki wis alhamdulillah arep ketularan bolo-bolo kulon. Ketularan yo pokoknya was wahyane. Wahyane Widoswara Jumeneng kuwi disemprot. Disemprot, ya Mas. Jadi ben juga baik kita tampilkan. Angge ngaturaken wilujeng siang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pisan dieman-eman ya toh. Pindho? Masa naik 2 kali ya dibanterne toh Mas. Dibanterne. Lah engko 3 dan berikutnya lemes. Kok iso kaya ngono. Mak, nggih nderek sowan. Pun pirsa nggih? Nggih. Sowan wonten daleme sapa kan pirsa? Bapak Paimin. Pak Paiman. Ada padha man kok. Ya beda. Min ya. Antarane man karo min. Pak Paisman karo Pak Paismin. Paismin. Nggih, Pak Paimin sakmenika hajatipun anu Mas. Bawahi kitanan tapi rung disunat. Sik engko sore. Iya. Persiapan. Muga-muga lancar. Gek ndang mari. Nek ora mari engko undangne aku neh. Sunatin neh. Suwuk. Mari. Aja kaya ngono. Dipun aturaken sugeng pinarak kunjuk panjenenganipun ingkang kagungan wilayah Boyong. Ngaturaken sugeng pinarak sugeng rawuh Bapak Kades kalian Ibu. Nggih, pun mantun sukune Pak. Dereng. Nek sukune pun mantun tapi traumane. Traumane dereng. Lah kudu tak junjung lho Dek men tulung lah keblekan kancane kok. Lah pamane keblekan ibune aku ya meneng ae. Nggih terus. Lah wong kancane kok sing ngebleki. Lah iya. Mak. Nggih. Saderengipun menika jumangka wonten Sasana Langen Tayub dipun aturaken setunggal tembangan. Nggih. Kalian panjenengan ugi sesarengan kalian kadang-kadang madu rasa ya Mak ya? Madu rasa. Rasane kaya madu? Rasane kaya madu? Nah, Indonesia. Indonesia. Iki lagune apa iki? Urung ta iki, Mas? Urung. La ilaha illallah. Dikene lho kok iso. Nggih. Iki ngaturaken sugeng rawuh. Apa sih nggih? Pokoke tak dongakne terang Pak Man, sampai sesuk Pak Man iki. Tenan. Semoga-moga terang Pak Man. Apa iki? Beh, kok iso kaya ngono kuwi? Oh, bawane apa iki? Nano. Bawana. Bawa ramelu kok. Kok iso? Kae mburi kan ana lek sir bawa aku tak meneng ae. Kok iso? Mbal. Ora sir. Ayo. Yo ora sir, aku yo ora sir kok. Ora milik. Aku yo ora milik. Yo sak siren nduk. Kok iso? Aku yo meneng lho, Mak. Tak cuwil separuh kok. Ora penak. Cuwil separuh. Lek separuh ki ora penak Pak Har. Penak kabeh. Mlebu ki lek separuh ora penak Pak. Tapi ya tenan, kok tak ngei separuh tenan kok. Ora tak tompo Pak. Biasanya aku lek biasane bareng kok. Maksudnya ki separuh sik marino delepne sisan. Oh ya sampean berarti. Aku tak merasakan saja. Oke. Catu nale nyemayani sekawit tahun kepungkur. Lah. Ayo. Pamintaku nimasito atut runtut tansah reruntungan
Ya kok rene sing gunggung suaramu katik kaya ngono jan. Ya kok rene sing gunggung ngono to aja. Ora Tarep-arep ket mang jane. Aku nglamun kok. Jan. Wosok nih. Ora krungu to aku. Heeh. Tak cuwil separuh tenan kok. Emoh. Ndak Ing sarino sawo ngene beceke rasah dipikir nemen-nemen andak 150 lembar apa-apa. bener Aman. 150 lembar sak Juni. Sak Juni. Diingi kalong telu. Ya isik 147. Ya. Direwangi piye? Lek piye? Papatang nggon iki engko. Becek ora ya nggon kene. Ora usah. Ya. Datan kenggang sarambut lamun adoh caketing ngati yen cedhak tansah mulat sida asih Nih. Piye, Pak? Aku ora krungu. Iki ngene, pindho mimik. Mimike sapa? Mimikku. Ya, tak mimike ngono. Ora pareng. Piye to Pak Harge? Kok iso arep mimik iki lho. Mimikku ora enek wis. Kadaluwarsa. Wis kadaluwarsa kuwi. Mendemi. Mambu mbako. Mendemi. Ayo. Pindho mimi lan mintuna. Ayo nimas barengan netepi wajib situasi Matur sembah nuwun nggih Pak Har. Nggih, alhamdulillah, terima kasih. Sampun pas kisut. Weh, aja kaya ngono mak kok. Weh, piye? Maksude iku lho, maksude. Lah kan wis sampe. Awake dhewe iki ayo dipol-polne talentane awake dhewe iki ya. Ini daleme Pak Paiman apa meneh iki Madurasa iki awake dhewe ngelone agek pisan iki lho. Heeh, Madurasa. Lek kepungkur-kepungkur kan belum ada nickname. Mas awake dhewe kerep melu. Saiki Madurasa ayo dipik-pikne. Ayo dipik-pikne. Ning ora nggawa geber to Mas mengke. Urung dadi. Piye lho bar ndegae ndak geber sitok lho regane pira? Urung dadi. Kok iso ora duwe keplek. Jereke Madurasa. Kecut no madune. Ndak no. Piye? Pahit. Kecut piye wong madu dihasilkan dari tawon-tawon yang berkualitas kok iso. Rasane madu iki lek sing asli pahit. Saiki Mak, iki Madurasa iki kira-kira legi madune apa legi tawone? Legi gulane. Legi gulane kok iso. Kok iso ke? Iya. Aku kang setya satuhu. Wit nganti
Aduh. Weh, ndak sida. Nyapa? Ngenteni. Ndak. Ya wis. Madu lho, Mak. Nano. Sik. Mugian to berkahing witi. Andika mong tansah limpah. Banyu setia kulan tanah sahang lam-lami. Setya tuhu sesarengan kalian Madura rasa campur sari. Setunggal gegedingan katur kunjuk panjenenganipun ingkang hamba gugat Indonesia panjenenganipun Bapak Paiman dalasan panjenenganipun Ibu Sutini. Awas. Salam. Yeah. Aku kang setya satuhu wiwit nganti saiki. Tondo yakti pasesene rika Mugianto berkahing witi andika mung tansah limpah. Cocok. Jatah ya cocok karo swasana. Wah. Tahu iki jenenge wektune ya saya bedhug. Dipun aturaken setunggal boko nyawiji tembangan langgam ingkang sampun dipun wastani dening panjenenganipun kadang-kadang madu rasa rasane kaya madu ya, Mak ya. Rasane kaya madu. Cepetmu kok ritok kaya ngono, Mak. Anyar to?
Ge Kancane prei sesasi arek ngubengne micin yang kaya jibek lho kok iso kono malah sandale anyar lho, Beh. ya mergo Apa? ya piye ya Mas? Mergo kahanan. Iya, mergo Berarti kahanan. full longkang kepungkur ki ya tanggapan terus. Tanggapan ra prei Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sak ndobose. Kok sak bobose. Ya. Matur Oke. agung ing wanuwun Mbak Nini setunggal tembangan dipun aturaken wonten karo sahabat jenengan. Ngiras pantes menika hanyuga telipur katur kunjuk panjenengan sedaya para tamu. Para rawuh mriki dipun ugi ingkang langkung kunjuk panjenengan ingkang hamba gugati mugi tansah kinaryanipun jambinipun saya ugi dados regengipun swasana anggenipun gelar hajat lan gelar gati panjenenganipun Bapak Paiman dalasan keluarga Gung keluarga besar. Ananging babile ing mangke sowan kula sakadang saking madu rasa campur sari anggenipun hanyuga telipur ngantos ing mangke titiwaji paripurnanipun pahargyan kathah kelepatan saha kirangan nuwun agung ing sih samudra ingkang tanpa winates mugi-mugi kanthi ididalah pangestu saking panjenengan anggen kalosan ngabiyantara ngantos ing mangke titiwaji paripurnanipun pahargyan tansah manggih rahayu lancar boten manggih aral satunggal punapa. Ngaturaken sugeng rawuh kunjuk panjenenganipun sedaya para tamu ingkang nembe kemawon jawat asta sumangga bebedalasan ibu mlebet wonten ing sasar palegan ingkang sampun dipun sumaptaken dening keluarga Gung. Panjenenganipun Bapak Paiman dalasan panjenenganipun Ibu Sutini. Awit panjenenganipun titi wekdal siang punika ngantos ing mangke netepi darmane Kang Sepuh netakaken Kang Putra panjenenganipun Mas Putra Pratama kanthi srana panjurung restu saking panjenengan estu tansah winangku ridhanipun Gusti Allah saking Gusti Allah ingkang Maha Agung. Babile saking kadang wira pradangga sampun siyaga ing gati samapta ing diri dipun aturaken dipun perwakani sasana lelipur langen tayub awit panjenenganipun Rama Pramugari sampun siyaga wonten ing ngarsa panjenengan sesarengan kalian madu rasa rasane kaya madu Sekar Sari Indonesia Barata FM channel Gedak. Wasumile
baso ketiro jembar-jembar kalangane ya sora Don juga kalian suasana kaki abiak sepiring suasana nan ugi ngiras pantos menika jiwata libur katur kunjuk panjenenganipun sedaya bini sepun dalasan panjenenganipun para kadang mliginipun sutresna ugi pandemen langen tayub utawi langen beksan sampun katuraken gending gedhok ingkang boga sepindah ingkang dipun aturaken dening panjenenganipun kadang-kadang madu rasa campur sari rasane kaya madu hamurwakani sasana lelipur langen tayub ewon dene gedhok ingkang boga sepindah kunjuk panjenenganipun ingkang hamba gugati Indonesia panjenenganipun Bapak Paiman dalasan keluarga Gogong ugi sumrambah para bini sepuh mbok bilih Bapak Paiman wonten salah satu galipun gending pamundutan ingkang cocok kan jumbuh kalian sasana ugi kalian pamundutan panjenengan semoga panjenengan dawuh Bapak mbok bilih wonten pamundutan Gonggomino Mbah Lurah Pak Paiman Gonggomino terus Mbah Lurah nun pawunten pamundutanipun dereng nggih dereng kawas tinggal wonten ing sasana pilenggah para tamu pendherek saking panjenenganipun Bapak Sarji Pak Kier Sugih rawuh Bapak dalasan sedaya rombongan menika dipun sekecaken sawetawis sagedipun pinarak sala lenggahan sinabi angdapi pasukatan ingkang sampun sinedya dalasan sinabi anglaras atur tetembangan suwan kula sakadang madu rasa campur sari rasane kaya madu nyawiji raos makarya sesarengan kalian Sekarosari audio ingkang boga sepindah Gonggomino ewon dene kadumawaken kasumanggaken Mugi Rahayu Gonggomino cocok masuk nah 100
rahayu tulus kali saking godha rencana sumawur kang sekar melati katon gilar-gilar sumebyaring tengah latar ati pingar nyibar sekar melati mekar ngambar metu aroma brek wangi mula tansah dadi tresna jroning kalbu madhep manembahing mugi rahayu harum harum bang melati saya pening rinoncit karya sengan cecunduing sinawangtan hamba seni jroning tias mangesti mugi rahayu rujak nangka rujaking para sarjana aja ngayo dimen lestari widodha rujak uni bumbuning mrica sawijing hati-hati yen nganti mlenjani janji ya mas witik lapa maneman eman kalapakan masih muda harum harum bang melati saya pening rinoncit karya sengan cecunduing sinawangtan hamba seni jroning tias mangesti mugi rahayu rujak nangka rujake para sarjana aja ngayati men lestari widodha rujak nanas pantese wadai gelas tiwas-tiwas nglebuhi wong ora welas ya mas trahing nata maniman nikman garwa risahan
rinon cikar ya sang-sangan cacunduhe sinawantan ambaseni jroning tias pangesti mugi rahayu rujak salak kena kanggo tombong elak datan silat tresnaku angel tinolak rujak uni bumbune prica sawiji ngati-hati jangan nyidrani janji gones witing lopo maniman niman kelopokan maksimudo sing duwe kanggo minang gendengku narinap nyata kena kanggo suka-suka kena benten di lalangan angrenggani ceket baksan saya roko
matur agunging panuwun kunjuk panjenenganipun keluarga Gogong keluarga besar panjenenganipun Bapak Paiman Sumrambah sedaya ingkang sampun kersa nderek regenggayaken swasana lumantar beksan tayupan sesarengan kalian panjenenganipun kadang-kadang madu rasa-rasane kaya madu campur sari samenika wekdal swarni abiyantara wonten ing ngarsa panjenengan ananging sak sampunipun beksan tayupan ingkang sampun katuraken wonten ngarsa panjenengan papunten kanthi sanget kunjuk panjenenganipun sedaya para pilenggah kakung miwah putri ugi ingkang langkung kunjuk panjenenganipun Bapak Paiman mbok bilih wekdal punika sampun wekdalipun wekdal manembah dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung wanci salat zuhur pramila sowan kula sakadang kepareng kasih sawetara mangke sak sampunipun sak badanipun wanci salat zuhur saged kalajengaken malih anggenipun suwat ngabiyantara suka parisuka nyuga telipur wonten ing ngarsa panjenengan antos ing mangke titi wanci paripurnanipun pahargyan Mbah Lurah numpun pamunten wekdalipun Sekarsari Audio terima kasih Barata FM channel Trenggalek Madu Rasa rasane kaya madu Indonesia